Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kakencangin alis risang mawe gandrung barang katlukir monyak maye ya berkejot pak kok waru doyong awit kater kali codi sapa sing gawe Permadi nggih mun timbalan iki ngadewu pukulun mboten nyono bilih paduka pukulun Sang Hyang Narada ingkang merpeki jasad kula ya Permadi Rohanira sejatine Sardula ya macan iki mau sakwise sira sampurnake ilang wujuding macan wujud dadi cahya ilanging ponang cahya manuksma marang angganira ndadekna sumurupmu Arjuna sejatine cahya iki mau cahyane Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang manunggal kelawan jeneng kita Bathara Wisnu binelah panitise dadi Narayana kelawan Permadi mula jeneng sira kula Permadi aja nganti pisah kawan ingkang Raka Sinarayana makaten pukulun iya pancen kodrate kudu mengkono lah mula nganti dadi kembang pocapan Wisnu binelah panitise dadi Narayana lan Permadi kuwi kapan ayo dina iki mula aja nganti kesuwen Permadi enggal susulen ingkang Raka Sinarayana munggah marang Kahyangan Suralaya suka sabiyantu kelawan ingkang Raka Sakloron Baladewa kelawan si Bratasena nggone nindakake dadi bahan dadi senopati mangrurah Ratu Dwarawati Prabu Yudakala Kresna ning mangune Kang Raka Baladewa kelawan si Bratasena ora bisa nyembadani mula dina iki enggal susulan ingkang Raka Sinarayana bebarengan kawan jeneng ulun kula dherekaken ulun
Iwang Candra wis gumlewang ing imtanging cakra wayahe wis gagat enjang rame swaraning katon sumirat lir netrane nganggo rapo Sri Kunting ngoceh ambarung mangarca mara sidam skaring bawana titahulun nggir narayana apa dening sira Permadi kanthi karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun kawula nuwun nana inggih pukulun awit kasembuh berkah pangestu paduka Hyang Pada pukulun raharja pisuwan kula mboten langkung kula ngaturaken sungkem ing pangabekti kula mugi konjuka pukulun iya banget panarima ulun kita ngaturake pangabekti kawula nuwun inggih pukulun berkah pangestu paduka Hyang Pada pukulun raharja pisuwan kula pangabekti kula katur pukulun Permadi ya andadekake suka marwataning tiyas ulun kajaba saka iku mestine kagiat rasaning tiyas sira sakloron sakwise jeneng kita prapta ana ing kayangan Suralaya kawula nuwun inggih pukulun mengkene kula Purhanira kalamunta dina iki kayangan Suralaya ana parang muka pangamuke lan kamurkaning Narendra Dwarawati Prabu Yudakala Kresna kepengin bakal njungkeng palenggahan ulun rene kala semana ulun ndawake kang bakal bisa ngrampungake nyirep untran-untran kayangan Suralaya kajaba mutrah Mandura ingkang rapa Kaki Prabu Baladewa miwah kadang Rasi Bratasena uga wis maguting ayuda nanging kasor kelawan Narendra Dwarawati mula kang iku nggih sira sakloron aja wedi kangelan Narayana apa dening Permadi kang ulun tetepake sira minangka dadya jagoning Dewa Narayana Jigra bala kang tuminga acampo samya ngedari lertatet wiluting kodo kanyimangkung manguncang niti benjang sangat cimicilati nyangedali terus ta Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jangga dendang nyomangan dak kaya pukulun sesembahan kula Hyang Pada pukulun menawi tetep
mekaten dawuh paduka. Mboten langkung nedya kula istakaken. Kawula nggih kula nedya kula istakaken dawuh paduka Hyang Pada. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Iya Narayana apa dening Permadi. Ulun prangga puja arah harja. Muga-muga bisa unggul yudanira. Ya, nggih. Narayana apa dening Permadi tindakna darma kang dhuwur iki muga-muga pinayungan para Jawata lho.